duweni derajat pelan-pelan kan kaya wong cilik. Kanjeng Adipati. Iya. Nanging saestu agene pun tresno. Yo gene ora. Mawi to kados nyaten nggih. Kula urun kanjeng. Kowe gelem tenan. Nggih, ning kula nyuwun karep jenengan. Jalo opo wae bakal tak turuti wae. Ora mbok nyuwun kang rena-rena. Ajo. Yang kula suwun mangke kersa panjenengan menika ngendika kalih bapak kula. Aku tekan nang omahmu ngelamar ngono. Nggih. Ayo. Yeah, man.
sensasi dia cek. Boyong songko mas pati kui lagi nem sasi nanging yo gene kuis ngandut sangang sasi banjur kue tu minda karo sopo iya orang aku kue tiga ruas Thank you.
Raja Luwet tetep lebih niku daging kula ngertos nanging dos pundi kae mawon menika garwa kula iki tidak taksih semalane daging kula amantu wirang kula kate banget srikat kesane pun kula ilang kan anak nek panjenengan kisah e pun tetep kudu ribet anak kula kula mboten saged menggalih perkawis menika. Pasar ya. Dereng. Iki ajeng mlebu pasar.
Ini kula cancang. Kula budak. Eh, sampean simpen. Sinten? Kula. Kula manung. Tegese sampean tarik ngeten lho, Pak. Sampean sinten? Kula dak. Nggih sampean sinten, kok. Kula. Kula Tintisnawati. Tintisnawati. Jerak, nek. Tintisnawati. Terus. Lah saiki pundi? Saking Mas Pati. Putra saking Mas Pati. Sampean iki putra saking Mas Pati. Yeah.
Jawa ngomong. Pak, ayo, ya kamu sih. Mau sini gal Jawa, ayo. Pak, apa? In, ceritane piye kok sambang? Kak, ceritane ngene ya kakak. Aku rak diboyong kawan ke Kanjeng Dibati. Sawean. Sawean, Sumoko. Iya. Nek nyatane aku diboyong 6 sasi lah kemetek wis 9 sasi. Nanti aku didukani dipolo uga ana rawuh Kanjeng Rama uga. Lah, kae anake sapa? Lho, kae ya anake sampean to, Kakak. Anakku. Iya. Pisan ki dadi? Iya, sabar iki. Ya, pisan dadi iki lho. Ane, 3 sasi ra ditutupno. Lho, Kanjeng Dipati rawuh. Wis ora apa-apa. Nek ngono, aku malah nuntut urip nang kene ya, Pak. Oh, nek oleh. Heeh. Piye, Pak? Sing kamu jawab. Oh, pamanku jowo ngono kuwi. Kabeh iku sing ditutupke. Turun lan iki kuwi. Ora ngono diselaki, yo ora ngono dimoi. Gedekno anakku. Ya, ayo, ayo. Thank you.
ginjal, Pak. Mana bapak kowe? Iya, Pak. Nang kene kita buka repot pokoknya. Mertamu kok ora tata. Raimu kok mbok delikke. Sing penting rabi, Pak. Yo, yo. Sing ora kagas iki. Iki sapa? Iki bapak kula. Lah kowe. Aja mbok dono jenenge lho ya. Angger bodho jenenge. Kowe kuwi sapa? Kula Joko Susilo, Kanjeng. Oh, Susilo jenenge. Joko Susilo. Kok mrene karo pakmu kuwi ngopo? Kula niku ajeng rabi. Sing mbok rabeni sapa? Anak sampean. Lho lho lho. Lah kula kandha kalih bapak kula. Wis tekung karo ngomong. Bapak kula niki teng mriki nglamar. Nggih. Eh, to, Pak? Iya. Kok mau nglamar anakmu? Niko. Lah kowe sandhangat kowe kuwi. Lah iya. Ambune kaya wong desa kok nglamar anake adipati kuwi. Ampun kadung seneng. Wis pasti kaya ngono kok. Ora apa. Ora apa kok pripun ta, Pak? Putramu wis kadung tresna lawan Joko. Alah, ning ana syarat lan syarat. Syaraté napa? Lho. Mengko kowe kelawan aku bakal nampa besan. Lho, ana besan kok raine ditutupi iki ndak ya? Lah ngono kok, Pak. Besan kaya raine modele ngono to, Pak. Niki kesane dibuka. Buka supaya ngerti disempati loko si pak aja ciloko apa sebenarnya rabi yang pengen penglamare di nomor raine tingkatonnya raine buka pak kita barbar iki lo sempono weh. Salah ya kowe. Lho ora iso. Ora iso. Salah anakmu rene, nyusul karo anakku. Lah
wis diweteng di makane. Pak nurun anake. Wis sing salah sampe ya. Saiki kare kowe. Nek gak gelem ya wis. Sosela neh jalaran kabeh iku mau wis kebantu. Terus ana tetembungan nek iso kuwi are apa jenenge kebo kae manut. Ya. Lah iya wis padha tresnane kon ngapake seneng. Ora manut ya ajir tok. Lah wong tuwon sampeyan karo juk. Ya wis kula nggih njaluk ngapura. Ngapura ngapuranan. Nggih to. Nek wong jaluk ngapura niku wong apik. Aku saya jaluk ngapura ya, San. Nggih, pun mboten napa-napa. Niki mengke Susila kalih Susanti. Milih dina sing apik. Engko dadi nganten nanggap ketoprak. Siswa budaya. Sing klagati sampean. Ya wis sampean dina pitung bengi kok nanggap ketoprake. Lelakon iki sing elek aja dienggo. Sing apik ayo dienggo kanggo ning masyarakat. Ndonga karo sing duwe gawe. Sasampunipun ngrawuhake padhelar ketoprak siswa budaya, mugi-mugi kaparing ana seger lan waras. Amin. Sehat wal afiat. Amin. Bengi ditutukno neh ya. Amin.